Muni tahlilan gak nek dalile, Pak. Niki sing dawuh Ibnu Qayyim wonten kitab Ar-Ruh lek mboten halamane lek mboten salah lho. Napa sekitar 40 napa 90 ngoten. Kula maca dhewe, Pak. Ibnu Qayyim seorang ulama sing digegondelan karo wong-wong sing gak percaya karo tahlilan iki. Mereka mengatakan tahlilan gak nek dalile iki lho. Wong sing wis mati iso dilereni siksane, iso ora iso ya lho. Wong qat niku lek masuk nang fi'il mudhari, maknane iso ya iso ora. Ngoten lho. Dadi wong sing wis mati kuwi iso dilereni siksane, kok ning donya didongakne, disedekahi, dijalukne ngapura, diwacane ayat Quran, sing ganjarane dikirim ning kono. Lah didongakne, wong tahlilan iki didongakne nggih. Tahlilan iki enek dongane to. Terus teng mriki lek tahlilan ora enek madiane. Au sedekaten iki maknane madian. Enek maknane apa ya? Niki wae pun ditahlil Mas nggih. Enek Allahumma gfir lahum enek ta ndongakne jaluk ngapura. Niki wae diwacane ayat Quran nggih. Fatihah, kulhu, falak, binas, ayat kursi. Ya diwacane zikir ta? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwi jenenge tahlilan. Lho kok enek lho muni tahlilan ra nek dalile. Iki lho dalile. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saking Selopuro Blitar, saking Ploso Selopuro Blitar, kawula dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika. Derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan malam hari ini, hajatipun pengajian umum dalam rangka kirim doa untuk almarhum setunggal kalih 3 sekawan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, Allah dawuh kullu nafsin za'iqatul maut. Saben wong sing urip bakal mati. Saben makhluk sing duwe nyawa niku bakal mati. Wong sugih ya mati, wong larat ya mati. Pejabat ya mati, rakyat ya mati. Wong terhormat mati, wong terjahat ya mati. Kiai mati, santri ya mati, pinter bal-balan mati, pinter ngondolan mati, presiden mati, pengamen ya kabeh wong niku bakal mati. Loh, Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto. Ketika Pak Harto gerah lara niku ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Wis semono malaikat maut mlebu sitok ndak enek sing ngeruh mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati pemeneh kami tuwa. Lho teko apa ora kami tuwa? Lho mati. Lho wong paling sehat sa Indonesia yang mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY ini di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih, wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomong di kesehatan, tangi turu ngomong di kesehatan, sampai turu lo ngimpi nyuntik, mati. Sapa ora mati? Wong paling rusak mati, rusak. Mbah Marijan lo mati apa meneh Mbah Tumijan mati. Ora neng wong iki ora mati, kabeh wong iki bakal mati. Lah wong niku lek wis mati, Bu, awake dhewe iki iso lek wis mati niku duwe napa nggih? Duwe kebutuhan 3. Awake dhewe iki lek wis mati, lek iso duwe perkara 3. Siji duwe tinggalan. Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asara.
Aku sing nguripi wong-wong sing mati, aku sing bales kebaikane wong-wong sing nglakoni kebaikan, lan aku sing bales tinggalan-tinggalane. Dadi lek iso manusa mati iki duwe tinggalan. Mergo manusa niku enek sing mati niku ketoke, Pak. Hakikate jek urip, enek lho. Enek wong mati iki ketoke, hakikate jek urip. Teng Blitar niku enek makome Insinyur Soekarno, presiden pertama Indonesia niku dimakomne teng Blitar. Teng kutha Blitar, Pak Karno niku kula ngenangen kok mek ketoke to sedo, hakikate jek urip. Lah nyapa lah bendina nampa tamu. Pak Karno ki pun sedo, Pak, tapi ya Allah tamune mulai teko Blitar, luar Blitar, Jawa Timur, luar Jawa Timur, bahkan luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi kok kaya wong urip bendina nampa tamu. Lah awake dhewe ki urip ora tau nampa tamu kaya wong mati. Yuk Pak Karno iki wis mati tapi bendina nampa tamu kaya wong urip, awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Alah. Pak Karno niki ngapunten yu, pun sedo tapi fotone iki lho didol payu. Yu bar pengajian kok njajal fotomu dolen yu. Ayu apa ora yu? Pak Karno ki pun sedo, Pak, bendina ki dibakas wong, jan kaya wong urip lho. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, warung kopi bahas, ning perapatan bahas, ning pos kampling bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina dibakas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip tapi ndak enek sing bahas kaya wong iki jane wong mati apa wong uyip iki. Lah belas ndak enek sing bahas iki. Sama nate teng Jombang, makome Gus Dur. Wah, masyaallah. Lawange ditutup lho sing arep sowan ngene Gus Dur antri, Pak. Ngenteni dibuka. Gus Dur iki pun sedo tapi tamune uleng-ulengan, Pak, jan kaya wong urip. Gus Dur niku tiap bulan niku sedekah teng yatim piatu. Ceritane niku ratusan juta. Mergo ning makome Gus Dur ki nek kotakan. Lah mriku terus hasile niku disedekah ning yatim piatu. Ya Allah, wong wis sedo kok iso sedekah kaya ngono kuwi lho. Kok kaya wong urip. Lah wis mati kok iso sedekah iki lho. Lah iki urip kok ora tau. Iki jane urip apa mati iki jane iki? Urip. Namanya ndak tau sedekah. Urip-uripan. Bener Bayu, urip-uripan. Berarti uripmu ora tenanan lho ya. Nek golek dikeloni bojomu iki jane wong apa wong-wongan. Lah, tenan. Gek tamune Gus Dur niku Pak, sedaya niki lek sowan ngene Gus Dur, kabeh nahlil, macane tahlil. Ya Allah ngono kuwi sitoke mulih ra nek sing digawani berkat lho. Jajal yu sampean ngenekno sewan gek tanggamu undangan mulih ra kok gawani berkat, mulai viral ning TikTok kowe. Jadi lek ngono enek uang ki sedo ki mek ketoke hakikate jek urip, enek wong model ngono kuwi. Dolek iso awake dhewe iki tenan, lek iso iki diparingi umur iki ora mati-mati ngono lho, Pak. Sampe nek ditawani umur dawa karo umur cendhek milih ndi yo? Apa telu pilihane umur dawa, umur cendhek apa ora mati-mati? Lho enek wong ora mati-mati ya niku kaya Pak Karno niku kaya Gus Dur niku. Mati mek ketoke. Jenengan nek tidak teng Surabaya enek makam jenenge makam Sunan Ampel, subhanallah. Niku jutaan uang, niku ekonomine niku tergantung karo makame Gus Dur, makame Sunan Ampel. Wasilahe makame Sunan Ampel lho, jutaan orang bisa hidup, Pak. Mulai bakul jilbab,
bakul klambi, bakul rok, bakul sarung, bakul kopiah, bakul serban, bakul sajadah, bakul tasbih, bakul panganan, supir elek, supir bis, tukang becak, perhotelan. Sunan Ampel iki pun sedo tapi iso nguripi wong jutaan lho. Subhanallah. Jan wong urip kok iso wong mati kok manfaati gini wong urip lho ya jan pih. Lah iki do urip kok belas ndak. Heeh, kowe nek sing batin cangkemmu ngono. Hei. Lho lek awake dhewe pengen urip terus gak mati-mati, Pak. Siji, duwe tinggalan. Wis, lek pengen urip terus ra mati-mati, awake dhewe lek iso ki ning donya duwe tinggalan. Mergo wong lek ndek tinggalan iki ketoke mati, hakikate jek urip. Nika masjid apa musala, Bu? Kae ya sing wakaf tanah kae. Wonge pun sedo, delok lak kaya wong urip. Kan sing wakaf tanah masjid ngono, Pak. Kae wonge pun sedo, tapi kaya wong urip. Lah piye lek pendak enek wong salat ning kono dhek oleh ganjarane salat gak usah salat. Lah kaya wong urip to. Enek wong pun sedo, ora salat, tapi oleh ganjaran salat kaya wong urip. Iki lho hakikate wong urip iki teng mriki niki lho, Pak. Lek enek wong deres Quran teng masjid nika, kae sing wakaf tanah kangge masjid. Bendina oleh ganjaran deres Quran. Mula lek iso urip ning donya iki duwe tinggalan. Ning kene ora enek masjid, sampean bangun masjid, Pak. Sampean sedo kok masjid kejek urip, sampean kaya wong urip, muga masjid ki dadi tinggalan sampean. Ning kene ora enek musala, sampean bangun musala. Kok jenengan sedo kok musala ki jek urip, sampean kaya wong urip, mergo musala ki dadi tinggalan sampean. Ning kene ora enek TPQ, sampean bangun TPQ. Kok sampean sedo kok TPQ jek urip, sampean kaya wong urip, mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lah piye lho pendak enek bocah ngaji ora zakara atak kantra diwaos jemblem. Ngono ki sampean oleh ganjarane. Lah enek bocah khataman Quran sampean oleh ganjarane maca Quran 30 juz e. Ning kene ora enek majelis tahlil, sampean bangun takno jenengan ngritis tahlilan. Sampean sedo kok tahlilan ki urip, sampean koyo wong urip mergo tahlilan ki dadi tinggalan sampean. Lho lek iso urip ki duwe tinggalan. Ngoten lho. Ning kene ora enek majelis utuk. Terus gawe utuk, mati ning kuburan ndase tutuki karo malaikat. Mergo duwe tinggalan majelis. Mula Allah dawuh, aku ki nguripi wong sing mati, aku ki bales kebaikane wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing ditinggal wa asarahum. Lan tinggalan-tinggalane. Bu, mula lek iso urip ki sadurunge mati duwe Mong kula niki kadang mikir wong-wong iki jane beh ya akeh sing ora setuju ning kula niki ya lek cara kula setuju ae. Pak Harto lho diangkat dadi pahlawan. Pak Harto iki ya manusia biasa, tapi Pak Harto iki ya hebat lho, lah duwe tinggalan kok. Lah masjid Pak Harto ki tinggalane nek 999 Pak. Jenenge Masjid Yam niku. Yayasan Muslim Amal Bakti Pancasila napa lho. Kuwi tinggalane Pak Harto yu. Ning Tulungagung kira-kira ya enek kok. Enten apa mboten? Niku totale 999. Jadi Pak Harto iki pendak enek apa masjid 999 iki dige Jumatan. Ki lho Pak Harto le ganjarane Jumatan. Mergo masjid iki dadi tinggalan. Lho Pak Harto ki wong hebat lho Pak. Pak Harto ki ditinggalan SD Impres sekitar 150.000 napa pira Pak. Pak Harto iki ditinggalan kene enak ora SD Impres piye. Lho puskesmas iki tinggalane Pak Harto lho. Lho Pak Harto ki wong hebat lho Pak ditinggalan puskesmas. Pusat kesehatan masyarakat iki lho. Tol Jagorawi niku tinggalane Pak Harto lho Pak. Lho, Pak Harto ki wong hebat ditinggalan kok. Kula ya kok anu mboten Pak Jokowi iki ya hebat lho Pak. Wong duwe tinggalan. Apa? Tol mulai Palembang sampai hari ini meh tembus Banyuwangi. Niku termasuk tinggalane Pak Jokowi lho. Lho apik anggitmu wong niku. Lah terus sing penggane nukari wong-wong iki ditinggalan apa jajal? Hah? Lah terus kaya orang nyori orang ini ninggalan apa?
Malah apa panci? Heeh. Lha saiki gembirahe lho kowe iki lho ditinggalan apa? Ngapunten Pak Amin Rais lek kon ngritik Pak Harto ya lho terus kowe iki lho ditinggalan apa? Mula saiki Pak Prabowo ki mbangun Koperasi Merah Putih karepe ya lek mati men tinggalan. Saiki nek Koperasi Merah Putih ta? Iya kira-kira karepe Pak Prabowo aku sok lek mati ben duwe tapi mbok payu apa ya ndak nyoh atuh. Wong ning Jember ya nek Koperasi Merah Putih ya ning ngarepe kuburan. Lah terus yang tuku apa aku ya. Lah kula wingi ngaji teng Bojonegoro ki ya pas ning tengah alas ki kok enek lho iki terus yang tuku apa? Lho tapi pancen karepe ben duwe ayo awake dhewe mumpung dereng ninggal lek iso hari ini merintis lek iso duwe tinggalan. Lah pripun Pak Lukman carane awake dhewe ditinggalan? Ya berjuang. Berjuang niki ora enek masjid, perjuang nang masjid niku. Lah berjuang sama eling-eling sak mampune. Sama arep bangun masjid sak ngono gedene mboten mampu Pak Lukman kula. Lah mampu apa? Kula mampu kula nyumbang semen 10 sak. Sumbangan masjid semen 10 sak. Kok semen 10 sak iki jek mancep ning masjid. Kuwi dadi tinggalan sampean masjid niku. Wah, mampu kula mek numbahke keramik. Ya wis kok keramik. Pancen sak mampune kok. Berjuangnya sama nenek sak mampune aja ngoyo. Bah, kula lek kon nyumbang duit ra mampu Pak Lukman. Lah terus mampu kula ki masang ning keramik. Ya pasangin keramik kuwi. Wah, kula kon masang keramik mboten mampu Pak Lukman. Lah nyapa? Kula tak bagian muliye. Ya wis muliya nang masjid kuwi sing penting sampean melu merjuang ning masjid. Iya, ngopo disepak. Wah, kula lek kon nyumbang duit mboten mampu Pak Lukman, lek kon ngewangi ya ora mampu wong kula wong wedok. Lah mampu apa to yu anu Pak Lukman anu mengke panitia pembangunan janganane kan beto mriki lawe tak masak nih mengke tukang sing masak nih ya wis masakno ya pancen mampu masakne tukang ning masjid kok. Enten teng Blitar itu seorang perempuan Pak, saya katakan hebat Pak. Pendaknya kegiatan masjid niku mesti dhek sing ikhlas masak nih, masya Allah sampai kalem Mbak, sampai nurip sampai nih ke ngopeni daleme Allah. Ya wis iki perjuangan sampean. Jadi sampai nih kawit masjid dibangun pondasi sampai hari ini, sing kerepotan masak sampean. Iki lho dadi tinggalan sampean. Ya mula berjuang niku sak dan sampai mampu bangun TPQ ya banguno. Kalau lek bangun TPQ betul mampu Pak Lukman, lah mampu mau mulang TPQ. Ya wis mulang yu. Pancen sampean nek kon duit ndak uwe. Mampu ku mulang, wis mulang lek gak mampu mulang aja mulang bingung nih bocah-bocah malah bingung. Pancen berjuang ki sak mampune. Zaman yang ngono, kula niki lek berjuang iso kula yang ngene iki, Bu. Bu, kuwi sing nembe ing luar negeri kuwi. Kula iki iso kula ya mek omong ngene iki. Aku iso aku mek ceramah, wis berjuangku ceramah mawon, Bu. Sampeyan aja melu ceramah ora iso sampean. Heeh, sampeyan rasa ceramah. Wis, aku lek men ceramah kaya Pak Lukman ra mampu. Lah mampu sampean apa? Nyangoni Pak Lukman sing ceramah. Ya wis ngono-ngono ae engko aku. Kok mbah sangu kadang lek sini YouTube sangu eleh niki wong ben ora ngantuk kok wis lek ngono sadurunge mati lek iso duwe carane duwe tinggalan ya kuwi wis tinggalan itu ana loro Bu, enek sing bentuk fisik bangunan lek jenengan saged hebat Masya Allah aku tidak bisa membayangkan niku. Orang-orang yang memperjuangkan masjid dan sekarang sudah meninggalkan kula karo panjenengan, dia tiap hari ditransfer kebaikan Pak, krono ditinggalan masjid Pak. Tapi ada satu tinggalan malih sing boleh dikatakan istimewa, niku jenenge anak Pak. Sampeyan arep bangun bangunan kaya ngoten ndak mampu wis sampeyan ciptakan tinggalan satu sing istimewa, jenenge anak Pak.
Mergo anak niku lek nglakoni kebaikan, wong tuane sing pun sedo oleh kebaikan kaya sing dilakoni anak. Mergo anak iki tinggalan kok. Mula kanjeng Nabi dawuh amalul walid, kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Iki lho tinggalan istimewa malih. Sampeyan iki lek salat sing oleh ganjaran mboten sampean tok lho yu. Bapak ibu sampean sing pun sedo oleh ganjarane salat. Lah nyapa? Lah sampeyan iki tinggalane wong tuwek kok. Sampeyan iki lek deres Quran sing oleh ganjaran mboten sampean tok. Bapak ibu jenengan sing pun sedo oleh ganjarane deres Quran. Lho kok penak men deh, sampeyan iki tinggalane wong tuwek lho. Sampeyan ki lek sedekah sing oleh ganjaran sampeyan tok, bapak ibu sampeyan sing pun sedo oleh ganjarane sedekah, mergo sampeyan tinggalane wong tuwek. Rada dikurangi Mas. Ekone dikurangi, volumene gedhekno. Volumene gedhekno lah, ekone dikurangi ben gak ngember. Bengok mulai mbok tambah ekone. Nah, wis. Nah, wis. Nek wis ngono tanganmu rada ado, aja kok uti ngono. Awi apal tukang sone wis penak utik neh ra penak neh. Wis tulung panitia akeh ana jajan kuwi ben ora ngutiki. Aku jane ngomong ngene iki ya ora penak Mas. Sampeyan ya batin to, kenyeh padha manjinge kenyeh. Ngono ya manjing kok kene ya. Heeh. Wis penak iki ya aja kok utik neh. Lho nggih, dadi sampeyan iki lek rawuh teng mriki Ibu, niat sampean ngaji karena Allah tak duduhi sing oleh ganjaran mboten sampean tok. Wong tuwek jenengan ya oleh ganjaran mergo awake dhewe iki tinggalane wong tuwa. Mula besok akeh wong ndoro ampel niku ning alam barzah kaget. Merasa ndak punya kebaikan karena ning donya duwe tinggalan istimewa. Ning alam barzah takoni yu dalem omahmu ndi ndoro ampel. Ayo melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku ki roh tumpukan. Tiyang niku matur, lho malaikat napa tumpukan iki ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maos Quran ya malaikat. Iya aku ngerti kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran sakmoten kathah niku kok gadan kula yo. Anakmu sing kok tinggal nang ndoro ampel gak tau leren nek deres Quran. Lah deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu, mergo anakmu ki dadi tinggalanmu. Mlaku neh roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa sedekah? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho pelit-pelit tiyang ndoro ampel. Aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Wonge teko to. Kudunge seragam to. Kowe kok seragam grup napa niku Bu? Dadi ibu-ibu sing niki sing kudungane grup yasinan. Ya lah sing mburi sing gak seragam ke grup duduk yasinan. Alhamdulillah. Dadi kene grupe kalih nggih. Enek grup yasinan, enek grup duduk. Lho tapi ganjaran sedekah kula sampun kathahe lho, tinggalamu sing ning ndoro ampel iki lho ahli sedekah. Awakmu ninggal karo tinggalamu, anak-anakmu ki dislameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho. Pengeling-eling anakmu ki pendak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Sedekah anakmu dadi sedekahmu, mula ganjarane sedekah pen. Ki lho nek ditinggalan anak saleh kaya ngene iki. Mlaku leh roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjare napa kaji? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji anakmu sing ndoro ampel lho sing dadi tinggalamu. Lah kok beneh awakmu mati lah kok diamanahne kaji. Mula ganjarane kaji PN. Barokah kowe ditinggalan beneh ngamanahne kaji kangge awakmu. Aja nek cahaya begitu indah, malaikat napa niku ganjaran? Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dadi tiyang ndoro ampel mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Wejane bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Mantek nguyuhmu ndak nyami aku ya iya.
Lha tapi kula kon diganjarane salat tahajud sak ngoten kate anakmu sing dadi tinggalamu sing saiki kok dalan nang pondok pendak bengi gak toleren salat tahajud, tahajudane anakmu jadi tahajudanmu. Lajeng tiyang niki matur lho malaikat sak dawane dalan sak moten niku kok kabeh ganjaran gadan kula. Terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosa muntek cik. Lho kok sakit malaikat tinggalamu anak solih solihah pendak bengi gak toleren jaluk nang Allah, nangis nang Allah, matur nang Allah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Anakmu sing dadi tinggalamu pendak bengi jaluk nang Allah, matur nang Allah, donga nang Allah. Gusti panjenengan ngapura kelepatan kula, panjenengan ngapura kelepatan bapak ibu kula. Sayangi mereka berdua ya Rabb. Kados piyambake sayang datang kula di saat kula tasih alit. Lah kok penjaluke tinggalamu dikabulne karo Allah. Mula barokah anakmu terus jaluk ning ngapura. Mula dosa muntek jik, mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa niku malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina kiamat. Wes, lek sampean arep bangun masjid ora kuat, bangun TPK ora kuat. Wes, ayo berjuang anak-anak kula karo panjenengan. Kita usahakan terus meminta kepada Allah ben anak awake dhewe salih kaya ngene iki lho. Sok tinggalan sampean lek empun sik jenengan ning akhirat. Tibane tinggalan sampean ning jenenge anak iku istimewa. Ketika anak-anak panjenengan masuk surga, tibane ra gelem lek orang ngejak wong tuwa lorone iki lho tinggalan anak iki. Wonten tafsir Ibnu Katsir critakne anak iki begitu masuk surga dereng kepencut terus nikmate swarga, Pak. Lho kok iso lho swarga iki sing nikmate kaya ngoten iki enek lho anak iki rung kepencut. Padahal Allah ki nate damel swarga namine swarga Aden. Ketika selesai bangun surga, malaikat ditimbali kat dalem Gusti, aku bangun swarga deloken menawa enek sing kurang bener. Ya ora mungkin lah Allah ini ndamel mesti sempurna, tapi ini syariat. Akhirnya dindangi karo malaikat. Cek teko gapurane swarga ku enek cahaya begitu indah, Pak. Malaikat langsung sujud, Pak. Moro-moro suara ya malaikah irfa' ra'saki, hei malaikat diangkat, ojo sujud. Aku dudu Allah. Loh. Lah sinten jenengan? Aku ki widodarine Allah. Lah terus cahaya yang mencorong indah niku wau napa? Itu cahaya yang mencorong dari kedua bibir kula. Ya Allah. Lambene widodari iki ndadekne malaikat kepencut. Lambene. Urung bokonge. Lha niku enek cerita ngoten niku. Lho tibane anak-anak panjenengan delok mulyane swarga kaya ngoten niku. Cek urung kepencut, mlebu swarga kok linga-lingu. Nyapa? Bapak ibu teng pundi malaikat? Ya Allah. Jadi anak sampeyan lek mlebu swarga, lah kok lingak-lingu goleki bapak ibu. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok kathah lari-lari saking Ndara Ampel niku dipinarakne swarga. Lho kok kabeh muandhek jegrek di depan pintu surga. Malaikat dawuh udkhulul jannah yang mlebu swarga. Boten malaikat boten. Lah, ayo mlebu swarga boten. Lah nyapa? Kula boten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Malaikat dawuh ora iso kowe ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah. Oh, ora iso kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Kowe lek rewang jujur ibumu lek rewang mulih mesti ngentit iwak. Nek sing muni wonge teko. Udunge seragam. Gawe kacamata apa ora? Aku winane ngaji ning Bandung Tulungagung iki muni wong iki kacamata apa ora lho kok sing kacamata dicowopoti terus. Ora iso. Akhirnya bocah iki kok matur nggih malaikat. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula terus
Napa jenengan mboten ngertos to lek kula iso dadi anak salih-salihah, kula iki dadi tinggalane wong tuwek kula, bapak ibu kula, malaikat. Kula di sekolah nih 18 tahun niku sing kangelan bapak ibu kula. Sekolah kula ki malaikat, TK 2 tahun, SD 6 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun malaikat. SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun malaikat niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula. Kula sekolah TPG, kula sekolah Madin, sampai teng pesantren niku sing kangelan bapak ibu kula. Bapak ibu kula ngeragati kula teng pesantren budal peteng mulih peteng. Udan budal, bedek budal, adem budal, panas budal, golekne biaya kangge kula malaikat. Bapak ibu kula niku lek nyambet damel malaikat, sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni lek mlaku piye. Lho ora lho Bu jenengan iki urip ning donya iki jane lek kok kowe tani tenan ora uripe mek entek ge ngurusi anak to. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to penjaluke anak enggak kok turuti pokok sampean mampu? Jaluk motor kok tukokne pokok mampu, jaluk mobil kok tukokne, jaluk omah kok gaekne. Gelang kalung kok tukokne, klambi kok tukokne, nek jenenge anak iki. Oh, lah kok anak wis rabi njaluk sawah kok lungne. Njaluk toko kok gawene, lek perlu lek sing njaluk anak lho, nyawa lho kok wehne pokok anak lho. Nenek sing ra percaya, tangga kula ki winginane anake wedok mati, bapake iki nangis seminggu ndak meneng. Kula nglayat muni ngeten Pak Lukman, anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula. Dek kula Pak. Lagi kula punya kesimpulan, semono ya wong tuwek lek urusan anak, nyawa lho kok wehne. Sampeyan kok duwe anak loro gak mari-mari, tenan yo sampeyan wani kok ngijolne penyakit iki. Pokok kangge anak. Anak sampeyan loro gak mari-mari, sampeyan terang-terangan nang Gusti Allah, Gusti lek pancen penyakit kena dipindah. Pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Kuwi lho yu. Penyakit kok ijolne lak apa to sing dijaluk anak gak kok wehne. Sampai sendok lho kok jenenge anakmu yu. Mangkok kok jenenge anakmu. Ireng kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa Samarilang to yo. Samarilang. Elek sing kadung nangis ngomong le sendok. Lha kuwi enek sing nangis iki. Ora lebu sampean jujur sampean nek yasinan terus oleh Nagosari sitok dimaam apa digo mulih. Kok wehne sapa? Sapa muni bapake iki? Lho sampai ibu niku direwangi nang luar negeri sing kok belani anak lho Bu. Lho tenanan kuwi. Lho kok sampean anake mlebu swarga ora dijak. Oh, urip sampean entek ge ngurusi anak wong anak iki tinggalan sampean kok. Ora usah nangis perkara sendok ya nangis kuwi. Lho nggih. Mula akhire malaikat cep boten saged jawab matur dhateng Allah Gusti. Enten rombongan lari-lari ndoro ampel bali pinarane swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih bapak ibuke. Ya mangkono lek bapak ibu ora padha, empun Gusti empun. Lah apa alasane? Alasane anak niku terus tinggalan istimewa. Uripe tiyang sepah entek mek gawe ngurusi anak. Akhirnya Allah dawuh, pancen wong cah-cah kuwi ora nek kangelan bapak ibuke ora iso dadi anak saleh-salihah. Wis ngono kok mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Subhanallah kuwi tinggalan anak itu istimewa. Yo, putrane kon ngaji. Hei, putrane kon ngaji. Ben dadi anak saleh Mergo Kanjeng Nabi dawuh mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iki arep dadi apik karo Allah dikai pemahaman ilmu agama. Ngaji putrane. TP kene disaini, madine disaini. Ngaji. Bene sama ra pinter ngaji, sing penting anak-anake pinter. Anak orang tua yang hebat, orang tua yang mampu melahirkan anak-anak hebat.
Sampeyan dilebokne kelas neh ya wis angel. Mergo uteke wis kakan centelan. Ning kene nek BRI, kredit sepeda motor, golek rabuk angel. Banyu ning sawah sat kabeh. Lah jare niate salat subuh rakaat ini ngengkel roke ngatini. Wis, lek awake dhewe mampu duwe tinggalan bangunan sae, lek jenengan gak mampu ayo ditinggalan anak-anak sing saleh. Wis wong mati ki butuh perkara telu, Pak. Siji butuh nomor loro. Wong ki lek wis mati butuh iki lho. Iki lho sing ditulis mburi iki. Kirim doa untuk almarhum. Wong ki lek wis mati butuh donga. Dawe Kanjeng Nabi, wong ki lek wis mati kaya kedelep nang segara. Bendina bengok-bengok berharap dongane anak, dongane putu, dongane tangga dulur kanca. Bahkan wong ki lek wis mati lek dikirimi donga, kuwi luwih seneng tinimbang donya sak isine niki. Lek enek wong kedelep ning tengah segara, ditawani pajero karo ban, milih pundi, Bu? Anak wong haup terus muni tulung, kowe milih pajero apa ban? Milih pajero apa ban? Jadi ban iki ketoke barang sepele ning donya, tapi kangge sine alam barzah iki masyaallah, Pak. Mula wong tuwek sing pun ninggal iki bejo nalikane ning donya anak iki gelem ndongakni. Ngono kuwi enek sing muni donga apa teko. Sampeyan duwe anak ning Korea ning Hong Kong saiki kok telepon. Nduk. Enten apa Bunda? Ibu kirimana duit 5 juta, Nduk. Damel apa, Bu? Ya Allah, Nduk, ndoro ampel udane ge benakne emperan bocor kabeh. Anak sampean saiki sampean telepon saiki lho ning Korea, ning Jepang, ning Hong Kong langsung mlebu ATM BRI. Nomor rekening jenengan ditulis khususan khosoh nomor rekening ibu 5 juta Al-Fatihah. Saiki dikirim lho, saiki dijukuk ning ATM BRI kena jenenge kirim duit teko luar negeri lho dikirim ning ndoro ampel saiki dikirim saiki teko. Mosok kirim Fatihah kuburane cedhek ra teko. Lha rumangsamu malaikat kalah karo ATM. Demulon zaman sing sregep ndongakne wong sing wis mati. Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab namine Ar-Ruh, Pak. Kamane ngene. Wa qad yanqati'u anhul azab bidu'ain. Iki lho. Au sadaqatin, au istighfarin, au sawabi hajjin, au qiraatin tasilu ilai. Wong ki lek wis mati, iso siksane dilereni karo Allah. Nalikane ning donya, keluargane ki siji ndongakne. Bidu'ain. Au sedaqatin utawa kok slameti. Au istighfarin utawa kok dongakne jalukne ngapura. Allahumma gfir. Au sawabi hajjin utawa tulung niki Mas, lek durung kaji, diamanahne kaji. Dadi amanah kaji ki iso ngendhek siksane wong sing wis mati. Sampe nek dhe wong tuwek kok dulu mampu haji, kok durung haji, lek sampean karo Allah diparingi rezeki, sampean amanahne kaji. Niku dawuh Ibnu Qayyim iso ngendhek siksa. Au qiraatin tasilu ilahi utawa kok wacane ayat Quran zikir sing ganjarane kok kirim ning ngene sing wis mati. Niku sing wis mati iki iso dilereni siksane. Lah didongakne dijalukne disedakoi, dijalukne ngapura, diwacane ayat Quran karo zikir. Iki lek ning ndoro ampel jenenge tahlil. Muni tahlilan gak nek dalile, Pak. Niki sing dawuh Ibnu Qayyim wonten kitab Ar-Ruh lek mboten halamane lek mboten salah lho. Napa sekitar 40 napa 90 wonten. Kula maca dhewe, Pak. Ibnu Qayyim seorang ulama sing digegondelan karo wong-wong sing gak percaya karo tahlilan iki. Mereka mengatakan tahlilan gak nek dalile iki lho.
wong sing wis mati iso dilereni siksane iso ora iso ya wong qat niku lek masuk nang fi'il mudhari maknane iso ya iso ora ngoten lho dadi wong sing wis mati kuwi iso dilereni siksane pokok ning donya didongakne disedekahi dijalukne ngapura diwacane ayat Quran sing ganjarane dikirim ning kono lah didongakne wong tahlilan iki didongakne nggih tahlilan iki enek dongane to terus teng mriki lek tahlilan ora enek madyange. Au sedekaten ki maknane madyan. Enek madyange apa ya? Niku pun ditahlil Mas nggih. Enek Allahumma ighfir lahum enek ta ndongakne jaluk ngapura. Niku diwacane ayat Quran nggih. Fatihah, Qul Falak, Binas, ayat kursi. Ya diwacane zikir ta? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwi jenenge tahlilan. Lha kok enek lho muni tahlilan ra nek dalile. Iki lho dalile. Bahkan wonten kitab namine Anawadir niku diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Nek kumuni kleru apa bener? Enek rondo wedok dilalai kan duwe bojo. Tukang son kowekel, mosok duwe jajan ya jenak nek madyan. La ilaha illallah. Lha kuwi lho ya Allah. Alhamdulillah. Wis tangane maling jupuki jajan ora. Penak sonmu ki Mas Bro. Grup selawate ya apa enak. Niki grup Turki niki. Turunan mriki. Nah, wis apik nek wis gak usah golek adoh-adoh grup Turki ya. Lho winginane sing terkenal kan Tuman, turunan Yaman. Saiki Turki wis mulai terkenal turunan mriki. Ngene iki muyah meyah. Ngene iki kok nyingeki yang ngene wis nemen nang ngene. Nek ning adoh-adoh yayang limalane. Entekmu kuwi suaramu ya po enak ora kalah karo sing kono-kono kae. Nek yang mau yong Deyeng, ngono. Aku tak tunggu kan aki ya. Aku ya orang madyan. Lagi ngombe aku asa gelegean di teluk rene. Aku ya orang rasane nyanyian belat. Awakmu wes aku pengen jeruk era kita. Enek mbok rondo duwe anak yatim umur 6 tahun. Pun karo ibuke penake niki teng kitab namanya An-Nawadir karyane Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi seorang ulama besar. Akhirnya anake sing yatim umur 6 tahun cara sakniki diterni teng TPQ. Teko TPQ si bocah yatim iki karo gurune diulang pertama kali. Kon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nderekne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok si bocah ki nerokne? Bismillahirrahmanirrahim. Roh enek bocah yatim muni Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene. Enten apa Gusti mara ning alam barzah? Omong malaikat sing tukang nyiksa manusa sing wis mati ning alam barzah kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Cara redaksi penake, aku gak penak dadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak, lha kok anak iki ngarani aku, lah aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Loh kok anake iki lho ngarani aku ki aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa aku penak arep nyiksa bapake? Padha karo jenengan lho yu kondang ning kene iki. Awakmu lek golek utangan ngene yutun. Mesti diwehi. Yutun ni wong Kayak wis kadung kondang lek yutun iki lek diutangi penakan. Lha ngono ki lek enek wong utang ngene yutun, arep ra ngewehi penak apa ora yutun? Ora penak mergo wis kadung kondang yutun
Teko Yutun. Teko Yutun. Wong iki seragam kudu ya. Alhamdulillah. Wis muga-muga panjang umur Yutun. Walah Yutun kuwi ta? Allah ya Allah Yutun, alhamdulillah. Ya suweger Yutun masyaallah. Kaya sampeyan le Yutun, kondang penaan, lek diutangi penaan, gek wong sak ndoro ampel wis muni. Lha ngono ki lek enek wong arep golek utangan gene jenengan orang kuwi kan yo ora penak ta Yutun. Mergo jenengan wis kondang Yutun wong Lah Allah ki diarani Rahman Rahim. Lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha. Lho ngono ki arep nyiksa bapake apa penak. Kayak kula umpamane, Pak Lukman lek ngaji kondang ra tau gelem disangoni. Ngajine nggih ora gelem. Gek wis kondang, lho iki cara aku mulih ngaji disangoni apa ya penak. Mergo wis kadung kondang lek disangoni ora gelem. Ya untunge aku kok gelem. Cuk kere. Sapa sing muni ngono iku? Kurang ajar iki. Lho sampeyan iso mbayangne, seorang anak maca bismillahirrahmanirrahim, wong tuane ning alam barzah dilereni. Ate wong ndoro ampel urung enek sing tau kirim bismillah nenten apa mboten? Minimal suratul khususon khosoh bapak ibu lahumal Fatihah. Lah bismillah kaya ngono, napa malih suratul Fatihah, napa malih tahlil. Yo wong tuane dikirimi Fatihah nggih. Ora sambakas teko ora teko. Ya saiki donya iki wis enek. Saiki ora usah udrek-udrekan. Iki enek ayate Gusti Allah jenenge transfer iki lho. Wong transfer teko mosok ngonakane ora teko. Wis. Bu. Lek ngono tahlilan itu manfaate kangge ngendhek siksane wong sing wis Mula aja sampe enek wong ndoro ampel sing ra melu yasinan tahlilan, Pak. Aja. Sering tak aturne awake dhewe iki lek ora melu yasinan tahlilan jen kaya-kaya wis mentolo karo keluargane sing pun sedo lho. Tenan mula didongakne, mula ditahlili. Termasuk enten malih namine kirim arwah. Mriki enten apa mboten? Niku yo fadilahe gedhe lho, Pak. Kula nate mau sebuah keterangan, enek bocah niku gak tau nyelameti wong tuane sing pun sedo. Akhirnya satu malam dia mimpi petuk bapake sing pun sedo. Le dalam mimpinya, kowe iki aja pelit-pelit to karo bapak. Le, kowe iki lek maem lawuhmu gerih apa pindang. Lek enek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute. Pakakno nang kucing le, sedakono kangge aku. Kuwi cilik kangge awakmu tapi gedhe kangge bapak ning alam barzah. Koyok ban, awake dhewe nguncali ban ngene wong kedelep. Ban iki ketoke cilik kangge awake dhewe, tapi gedhe kangge wong sing kedelep. Sedekah ndas gerih, buntut gerih, ndas pindang, buntut bindang, dipakakne kucing-cing iki panganen. Iki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo. Niku ditampa gedhe, Pak. Dadi enek bocah mimpi petuk bapake. Le iki aja pelit-pelit karo bapak ibu. Kowe iki lek maem lawuhmu kucing. Lawuhmu kucing. Lawuhmu gereh apa pindang? Kok nang sandingmu enek kucing gak ketang ndase apa buntute? Sedekahno le. Niatono kangge bapak. Kuwi cilik kangge awakmu tapi gedhe kangge bapak nang alam barzah. Lho Pak Lukman kok nggih dalil mimpi. Ibnu Qayyim iki senengane nggih cerita mimpi, Pak Bu. Ngene lho, wong mati ki rena loro, Bu. Enek sing mati nyawane dijabut gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Enek wong mati nyawane dijabut terus gak dibalikne. Niku jenenge mati bablas. Kaya niki piantun niki jenenge sedo bablas. Enek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Jadi wong turu niku mati. Mula sampeyan delok dongane wong tangi turu, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin.
Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mula lek ana ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mula yu lek sandingmu nek sing turu sampe ndambengok sing buanter iki diterusne apa dinepne. Mergo wonge lek sandingmu tekluk tulung ndang wacakno surat Yasin. Mergo wonge wis arep. Jadi wong turu ki mati. Lek enek wong turu mati terus ngimpi petuk wong sing wis mati, berarti wong loro ki ketemu ning alam kematian. Jenengan yu sare arep sare wudu umpamane. Pas sare mimpi petuk wong tuane ning alam barzah. Kuwi wong loro jane padha petuk ning alam kematian. Mulane ulama sing dawuh lek mau petuk wong sing wis mati, ngimpi petuk wong sing wis mati, kok impekne kuwi seneng, kuwi ya seneng tenan. Kok sing impekne sing wis mati ki kok susah, tulung ndang disedakoi, kuwi susah tenan. Lah niki nek bocah diomongi bapake lek kowe mangan lawung gereh apa pindang, lek enek kucing ning sanding mugake tang ndase apa buntute, sedakono nang kucing iki. Kuwi cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak nang alam kubur. Lah apa meneh panjenengan ora sedekah? Kene nek slametan bleh gerih enten apa mboten? Gak enek ya. Slametan bleh gerih mboten enten ya. Kecilikan. Lah iya kok muni nek slametan nek dalile lho ndas gerih ditakoni kaya ngono kok. Ki wong kene iki ora eneng kok slametan bleh gerih iki ora eneng kok. Lha mula slametano. Ngono lho. Apa meneh sampeyan teng Ndoro Ampel enek kirim arwah. Wong ndas gerih putut gerih kaya ngono. Duwite kok lebokne amplop 10.000. Arwahe kok tulis KB 96. Wis malaikat batin ki lek ngedum piye? Tetapi ditukokne ndas gerih kan angsal Pak Lukman. Tapi lek didum 96 ora mek didilati tok. Ada 10.000 ta yu. Duwite 30.000, arwahe 10. Diniati kangge sing pun sedo niku teko Pak. Aja meneh dhuwit 30.000 ndas gerih karo butut gerih niku tibakne ning kono ditampa gedhi kaya apa jenenge niku wau ban niku kangge awake dhewe murah tapi kangge wong kedelep luwih larang Pak. Tinimbang regane Pajero, tinimbang regane Toyota Alphard. Mula sing sregep sedekah ganjarane dikirimne ngene sing pun sing ndas gerih kaya ngono. Yo. Dil ya. Lek ngono wong mati butuh perkara 3, siji butuh tinggalan, nomor 2 butuh didongakne, butuh dislameti, butuh Lil. Dil. Wis pas iki, wis pas iki, pas wisan. Iki nyot-nyoe ora nyo enek apa ya iki nggo. Engko enek mengkatne apa ya? Biduain au sedaqatin, biduain au sedaqah didongakne kanut niwehi Engko enek mengkatnya mau ya. Lah kowe enek kotakan kuwi lho kuwi sedekahe. Aja njaluk tambah engko. Wonge akeh. Wis kotakan kuwi alhamdulillah kuwi ya sedekah. Wong buntut gerih karo ndas gerih ae. Apa aja salah paham lho engko ngundang tanggamu kok kaya ndas gerih. Karo wis ayo sadurunge mati duwe tinggalan. Sadurunge mati ninggalne generasi-generasi sing gelem dongakne, gelem nahlil, gelem nyelameti. Ngono kadang enek wong sing muni ngene, slametan kok ngoyo. Enek lho wong muni ngono. Enten apa mboten? Kula kadang ngono kuwi ya ora tek cocok karo wong muni ngono. Lek slametan rawani ngoyo, tapi lek tuku meja kursi wani. Lah terus meja kursi karo wong tuwa iki mulya ndi to? Lek kudune lek tuku meja kursi wani ngoyo, lek nylameti ya wani. Ngono lho.
Wong kok pelite masalah. Hei. Lha tuku sepeda motor wani kredit. Lha mosok nyelameti wong tuwek kok jeneng ora nek apa-apa kok ngoyo. Alah, pret kowe ya. Lek cara kula, gak tak rewangi utang, pokok iso nyaur, tak ge nyelameti wong tuwek lek aku. Lha tenan. Apa enek wong sak alam dunya sing mulyane ngalahne wong tuwek? Ora enek wong sampeyan tak critakne kaya ngono kuwi kok. Donya ki sing paling ngampol lak wong tuane dhewe-dhewe to. Wong sampe mbelani nyawa diwehne kok. Mula sampeyan ki hebat yo. Sampai sampeyan diakoni karo Kanjeng Nabi. Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridone Allah dideleng nang ridone wong tuwa. Iki lho kaya ngene iki. Murkane Allah dideleng nang murkane wong tuwek. Iki lho wong tuwek kaya ngene lho hebate. Kok terima dikalahne karo meja kursi, dikalahne karo sepeda motor to. Lho anak ki hebat kaya apa lek wong tuwek gak lilo, Allah melu gak lilo kok. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Lek wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo kok, mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Ngapunten mboten ngenyek, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo Allah melu. Kaya ngono iki lho wong tua iki. Kaya ngono kok meneh slametane kok nyenek-nyenek lho. Oh, betul-betul iki. Enek iki di atas bumi iki sing ngalahne wong tuamu. Ora enek. Lho sampean iki lho donyane entek digawe sedekah, bangun masjid, TPQ, madrasah diniyah, santunan yatim piatu, janda miskin, donyane entek ge sedekah. Lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokni cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, batuke ngecapi reng susun 28. Wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo kok. Lha wong tuamu iki kaya ngono ki lho yo. Tenan. Lho apa pengen bukti sampeyan Kanjeng Nabi duwe murid jenenge Alqamah, ini muridé Kanjeng Nabi lho, kalau pol-polan. Uripe iki salat bareng karo Kanjeng Nabi, donyane entek berjuang karo Kanjeng Nabi. Arep sedo iki meh gak iso ngenekne kalimah la ilaha illallah. Mergo nyapa? Tau gelakne ibuke. Lho kaya ngono kuwi. Basa ibuke gelem ngapura, nggih Kanjeng Nabi dosane Alqamah kula ngapura. Lagi Alqamah iso ngenekne kalimah la ilaha illallah. Lho wong tuwek iki kaya ngono iki. Wong sampean iki lek diitung tenan uripmu ki anak rong lair wis repot tok. Lho sampean lho anak rong lair wis repot tok. Lah kelingan ora to yo rabi entuk 3 sasi mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Allah. Oh. Akhirnya karo bojone sampean diterengni Bu Bidan diperiksa untuk 15 menit sing lanang celuk Mas mriki enten apa Bu Bidan selamat istri panjenengan hamil 1 bulan lho kaya ngono iki. Mas dijogo kandungane dikai makman sing enak-enak bervitamin bojone aja kon nyambut abot-abot aja gampang diketaki. Mulai ketaki susah lek susah tumus sing bayi sing dikandung karo anu ya Mas tiap bulan gondrene tak kontrole kandungane. Lho anak rong lahir bojone sampean di ultimatum bidan iki. Mulih sampean takoni karo ibumu kelingan apa ora? Lara apa, Nduk? Anu Bu, alhamdulillah kula meteng saulan. Ya Allah, Nduk, alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem, bintang cencem, Nduk. Aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus sing bayi sing dikandung. Karo omong ngono ya, Nduk. Bojomu aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Nduk, bojomu mulai sesuk kon leret nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ya Nduk. Kan lak oleh belani anak. Karo iki pesene wong Ndoro Ampel sepuh-sepuh Nduk gundel ana tenan selama kowe meteng aja pisan-pisan ya Nduk nglangkai alu ngadeg ya Nduk. Lho ewa semono lho nyelameti wong tuwek iki lho ora wani kangelan iki lho anak apa?
Aja kok rungokne nek wong muni nylameti wong tuwek ya saeneke kuwi anak kelit ya kuwi. Wong teko. Panggas seragam neh. Tapi sumpah duduk yutun lek iki mau. Enek wong muni ngono kuwi, bahkan enek wong ora sah nylameti ora teko bih. Wes yo tenan, orang tua itu hebat. Ngono lho yo. Lek sampean duwe garansi iso nyaur utang, enggak apa-apa sama nyelameti wong tuwek utang. Wong pancen wong tuwek iki lek belani awake dhewe mempertaruhkan jiwa raga kok. Kaya ngene lho wong muni wong tuwek mati ra usah ditahlil. Wis melu NU. Wong bismillahe teko apa meneh tahlil. Tahlilan gak nek dalile wong zikir kok ora ning dalile ta? Tahlilan gak nek dalile, tahlilan iki silaturahim. Sama nek tahlilan ngono kae pramara ning omahe tangga dulur kanca ta? Tahlilan gak nek dalile, tahlilan iki sedekah panganan. Sedekah panganane nek dalile apa ora? Tahlilan iki ndongakne wong, ndongakne wong iki dikon Kanjeng Nabi apa ora? Ngaku lek nek wong muni tahlilan gak nek dalile sementara melintang ngene. Melu NU. Woi. Ayo didongakne iki sok ben enek muktamar, muga-muga ke depan PBNU pengurusnya mening-mening. Ngono lho. Nggih. Sok ben ning tambak beras, Jombang. Enek muktamar. Winginane 5 tahun ke belakang gonjang ganjing. Semoga-moga iki 5 tahun ke depan untuk pemimpin sing amanah, alim, alamah. Sehingga membawa NU ke depan, wah Masya Allah bermartabat dan bermanfaat. Amin ya Rabbal. Tahlilan. Wong tuweke nek mati lamti ya. Rada ngenek-ngenek ndak apa-apa ya. Engko nek ndak pitik utang pitik tanggane ndak apa-apa ya. Belani wong mergo wong tuwek lek mbelani awake dhewe niki pol-polan lho yo. Tuku sepeda motor wani utang kok. Tuku meja kursi wani. Kuwi lho seragam jilbab ya. Aku ya iya. Kuwi seragam jilbab ora ya. Iya yutun kula pun semerep. Aku lek sing ngomong yutun percaya aku. Wes siji wong mati butuh nomor 2 wong mati butuh didongakne, butuh ditahlil nggih Bu, butuh dislamet. Wes wong mati sing nomor 3 butuh amal soleh. Wis awake dhewe durung mati. Lah wong nek wis mati butuh amal soleh, butuh ibadah. Ngene yu. Dunia ini akan kita tinggalkan. Mau kula aturne. Lah awake dhewe ning donya iki dikongkon ibadah. Ngene, mergo ning donya iki sing payu dhuwit. Tang mriki gawe tuku sego pecel salat apa dhuwit? Ning kene oleh tuku sego pecel kangge salat. Lho lek ngono salat ki ning donya mboten payu nggih. Jenengan lek tuku sepeda motor teng mriki ngangge dhuwit apa poso Ramadan? Dhuwit. Ning donya ki dhuwit napa ning donya ki ibadah ki ra payu. Sing payu mula wong ndoro ampel ning donya repot ibadah apa repot golek dhuwit? Golek dhuwit mergo ning donya sing payu. Sampai Pak Lukman teko Blitar rene iki rumahmu golek apa? Hei. Jujur ae, padha karo tukang son. Direwangi kaya ngono kuwi sing digoleki duit. Lah nyapa pancen duit ki sing payu nang donya. Lah jenengan tak peseni yu, lek wis mati tibakne duit iki enggak payu.
Diwalik karo Allah sing payu ibadah. Iki lho, sampeyan eling-eling. Jenengan solek wis mati, alam kubur peteng dedet iso padang. Niku duduk duit Pak sing iso madangi. Tibane salat jamaah. Wis to sampeyan duwe dhuwit triliunan ning donya. Ora kena digawe tuku lampu 2,5 watt dipasang nang kuburan gak kena. Jadi ketika kita mati, uang itu tidak ada nilainya. Sing nilai itu ibadah. Sampeyan iki lek pengen duwe omah nang swarga, ora karo duit tukune. Karo apa? Ngaji. Karo apa? Sedekah nang masjid. Sapa wonge mbantu pembangunan masjid, walau kama fasiqatatin, senajan sak susuhe manuk kutut, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Maka karo Allah bakal digekne omah nang swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi regane omah nang swarga iki duduk duit, tapi bantu pembangunan deres Quran iki ning donya ndak ayu. Ora kena itu mencekok-mencel, tapi lek ning akhirat Quran itu larang regane. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an bi ashabi. Ning donya sregep maca Quran. Mergo lek awakmu wis mati, Quran itu akan menjadi penolongmu. Lho, sing nulungi ning lek wis mati iki Quran duduk du. Lah donya niku kok belani kaya apa? Enek watese, tapi lek akhirat gak enek watese iki lho. Mula iya sregep nyambut gawe ning donya iya pancen awake dhewe ning donya, tapi aja kebujuk karo donya sampai ra ibadah. Aja. Krana sing wis mati sing digawa ki ibadah. Mereka itu hari ini enggak butuh tabungan. Wis to tabungan ning BRI miliaran iki sing pun sedo, ora butuh. Dia butuhe mek apa? Salate sing nang dilakoni nang donya, deres Qur'ane, sedekahe iki lho sing digawa karo wong-wong sing hari ini kita kholi niki. Tongke. Mula awake dhewe kudu sadar lek ibadah iki duduk kangge nang donya, iku sampeyan eling-eling kok. Ibadah iki ora kangge nang donya. Ibadah iki kangge sangu lek wis mati. Mula ibadah ning donya ora payu. Lho nggih, mergo ibadah ora kangge ning donya, ibadah kangge sangu lek wis mati. Mula sampeyan rasa kaget nek ning Ndoro Ampel ana wong sregep jamaah melarat. Ana wong ora tau jamaah sugih. Lho pancen jamaah ora kangge ning donya. Lha kita ora usah kaget, enek wong bendina salat duha, nandur pari lho kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Lho pancen salat duha ora kangge panen, salat duha iki kangge sangu lek wis. Mula awake dhewe iki mumpung durung mati ngekehne ngamal. Mergo wong ki lek wis mati niku ditutne perkara 3 Bunda. 1 donyane, 2 keluargane, 3 amale. Awake dhewe ki lek wis mati ditutne anak putu. Jenengan ki lek mati ning kuburan ditutne bandane, montore melu, mobile melu, klosone melu. Nomor 3 ditut ning amale. Lah kok sing 2 balik to, anake karo bojone balik. Klosone balik, montore sing gak balik lho kok ngamali panggah ngetutne sampai akhirat to. Mula aja nemen-nemen lek mbelani donya. Krana donya ki ternyata lek wis mati gak digawa. Tapi ya tetep butuh donya. Donya ki lek pengen sak melu sampai teko akhirat, ya sedekahno mek niku tok. Yo. Mana sampean lho janji sehidup semati ngono ki. Leh sing lanang mati ya dikubur ya sampean. Miyok yo. Oh ya. Lha ngene lho bojo sampean sing kok belani kaya ngono ki tiba-tiba nek sampean mati. Oh ya. Mula Sayyidina Ali nate Pak liwat kuburan. Sayyidina Ali ki langsung mbengok. Wahai penghuni kuburan, kowe gak pengen to roh ceritane keluargamu sing ning Ndoro Ampel. Tak ceritani ya tokomu kae sing kok belani kaya ngono sampe ra Jumatan.
entek, lagi didol anakmu. Tak ceritani sawahmu entek, mobilmu entek. Kowe iki lek mobilane kaya ngono tak iki dientekne anakmu. Wong penghuni kuburan tak ceritani. Jabatamu urung 7 dinane digenteni kancamu. Bojomu sing janji sing hidup semati, urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Syafi'i. Cara wong sing mati dawuh Sayyidina Isa muni, nggih Sayyidina Ali, tibane sing kula beto namung ibadah kula, sing kula beto namung amal kula. Lho lek ngono wong lek wis mati iki sing dibutuhne amal ibadah. Nulo Kanjeng Nabi sampai dawuh, halaka ummati ala syai'ain, umatku ki rusak mergo perkara loro. Sing nomor 1 hubbud dunya, karo donya iki kenemenen leh demen sehingga melupakan akhirat. Sregep nyambut gawe monggo tapi waya Jumatan mulih. Mergo sing arep digawa duduk sawahe iki lho, Jumatane iki lho. Duwe toko nunggoni toko semangat, tapi waya Jumatan tutup Jumatan. Mergo sing arep digawa Jumatane nutune. Kadung ning sawah kok ora Jumatan. Lho kok sawah arep digawa to, sing digawa ki Jumatane iki lho. Enek apa ya wong kene sregep ning sawah ndak Jumatan, enek apa ya? Wong ya teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos ki tekku ngawur. Aku sregep Jumatan dul. Lho nggih. Wong bolak-balik tak atur ning donya iki lho Kanjeng Nabi dawuh, paling suwi lho saiki umatku iki swidak kok. Lah iya dong barang swidak taun arep ngurbakne salawase iki lho, Pak. Lho nggih ta? Kanjeng Nabi dawuh akmaru ummati ma baina 60 wa 70. Rata-rata umure wong ndoro ampel ki swidak sampai 70. Unjul teko 70 enek tapi titik rata-rata swidak. Niki sing rawuh umure 59 punjul 10 wulan kurang 2 wulan. Bar karnavalan. Bolak-balik tak atur sakniki golek umur swidak ya wis angel kok. Lho tenan lho sampean saiki sampean catet kabeh kan duwe HP to. Sampean tulis teng mriku. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Kula dijawab karo Badan Pusat Statistik Nasional. Kepala 4, kepala 5. Lho tenan. Ya kabeh saiki duwe TV ya, delok sapa to selebriti sing umure dawa lak rata-rata ndek-ndek ta. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Apal betul delok TV yo. Nur mangsamu lek Kiai wiritan yo ora delok TV barang. Aku maki Kiai jujur yo ngene iki nyawang wong ayu yo enah. Sampeyan terus jenenge Dokter Os ya, sing tukang ngomongin kesehatan ya. Kayak 309. Garwane Naswa Siapi 48. Enek artis ndek lemu jenenge Preti 35. Sampeyan roh ora dik ngenani dereng dangu jenenge Mpok Alpa 35. Bar Mpok Alpa ki disusul jenenge Vidi Aldiano ya 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Lha terus arep kok tekakne kapan lho? Mula aja kebujuk karo donya. Donya iki kok belani kaya apa? Alah terbatas. Nomor loro aja kebujuk karo donya sedaya mawon. Donya iki duduk panggenan pena. Donya iki panggenan masalah. Donya panggenan ulama dawuh adunya daru ta'abbal anak. Donya iki panggenane kangelan, donya iki panggenane masalah. Aja nemen-nemen bilani donya urung rabi masalah. Wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit. Kakean duit ya masalah lho. Aku tak takon sing di motor 1 karo motor 3 masalahnya gede motor lho. Omahe tingkat karo ora tingkat masalahnya gede omah lho. Sing dicekel KPK ke sing akeh duwite apa sing didik duwite? Tak takon jujur. Wong pegatan ki ngapunten, rata-rata sing omahe apik apa omahe elek? Apik lho donya ki tenan. Sing omahe elek rukun. Lah piye omahe elek, ora ndek TV, ora nyalur PLN. Bar magrib nyapa lek rakyat UU.
Oh, anake 7 lho kabeh kesundulan. Nah, omahe weteng kok. Nyapa nek oh iya. Mula wong biyen anake kan akeh-akeh to. Pancen biyen rong enek PLN yu. Wong iki numpasamu saya sugih saya penak. Oh, saya masalah. Ngapunten kula winginane ngaos teng Kediri. Wangsul sekitar jam 1 liwat dalan alit. Enek omah ki apik, jan apik. Jam 1 niki enek wong wedok ayu ngapunten, nggih klambi ireng, nutup pager. Jam 1 bengi lho, omahe apik saugih urung turu. Sopirku tak omongi deloken iki lho wong sugih jam 1 urung turu, omah sandinge nglengger. Lha kok ngoten Pak Lukman? Lah tak sandinge ra ndek pager aku yang ngono. Jadi wong omah dipageri niki malah repot nutup. Nek sing ngene iki malah ora usah malah enggak repot. Iya apa ya? Ya ora usah kok pasang. Kamu coba sing muni gak tak pasang. Ya yo tak wae. Jan pinter awakmu. Wis aja rasa kok pasang. Kok gelem nutup lho. Loh, dunya iki tambah urung rabi masalah. Wis rabi ki yo masalah. Nyapa ta bro kok susah. Dereng rabi Pak Lukman. Terus rabi ayem. Mbok rabi tenan ayem. Mbok rabi ya Allah sing wedok kenyih. Wong itu sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Tas tukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu tukane 2 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Rabi 5 sasi lho sing lanang kuru lho kok setahun malah mati to. Ngenes e. Ora ndek anak bingung jare lek ndek anak ayem, dokter kandungan sak Kediri Blitar, sak Tulungagung goleki, sak enek resep ditebus ben meteng. Jare lek ndek anak ayem panggah ra meteng. Golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, mlayu nang Merapi ning niki jenenge kelut ra meteng. Akhirnya melayu nang Merapi keprudut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, jelek duwe anak ayam. Duwe anak tenan ayam. Anake nakale. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon nyambut gawe moh. Dina mek glegeken. Adile apuk. Ombe apa ya? Pimiyeng. Enek beras dol beras, enek jagung dol jagung, enek delih dol delih, mumet ngrasane anak. Nggih, donya iki panggenane, Mas. Aja nemen-nemen belani donya. Wis ta donya diglintiri dadi pil, diuntal ora lek nemokne ayem. Ayem iki panggenane nang swarga, Pak. Samane ngene. Duh tenan. Mula wong ndoro ampel nembungne urip ning donya iki sawang. Samane ngene, kaya godhong suruh lho yu. Siji halus siji kasar, ku lek digeget padha paite. Ya rungokno sing kudungan-kudungan. Ora sah milik iri karo tanggamu sing sugih. Tanggamu sing sugih ku ya ndek masalah. Tanggamu sing omahe tingkat kok sawang ayem, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, sampean mboten semerep. Tanggamu sing tumpakane Pajero, kuwi duduk wong ayem yu, kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero liwat ngarepmu, kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat. Donya ki mek sawang enek wong lanang karo wong wedok numpak Innova liwat sawah. Ning sawah sore-sore enek wong unduh sawi. Jere sing numpak kijang Innova sing wedok, ya deloken ya. Wong loro kae sore-sore unduh sawi yo kok wayem yo ya. Ya ora awake dhewe duwe sawah sore-sore iso unduh sawi. Jadi sing numpak Innova. Lah sing unduh sawi karo unduh sawi nyawang sing numpak Innova. Ya, cara awake dhewe duwe Innova ya. Sore-sore mlaku-mlaku numpak Innova ya. Dadi bakle wong loro sapa padha pekoke. Jadi sing duwe Innova sing penak sing unduh sawi, jadi sing unduh sawi sing penak sing duwe sing ngono kuwi donya iki yo. Maksud kula, wis aja nemen-nemen lah mbelani donya. Dunia ki kok cekek panggah dadi masalah. Mergo pancen dunia diciptakan sebagai tempat masalah. Mula Kanjeng Nabi lek ndongakne manten mboten nate bahagia.
ndak ngenemu bunda bahagia. Bahagia itu di surga. Jeng Nabi lek ndongakne wong dadi manten barokah. Sama delok redaksi ora eneng bahagia. Barokah iki tambah apik sadurunge rabi gak salat, mbok wis rabi salat. Sadurunge rabi gak Jumatan, mbok wis rabi Jumatan. Iki barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, mbok wis rabi nutup aurat. Ini lho rumah tangga barokah. Lek golek bahagia ndak nemu. Bahagia itu tempatnya di Oi. Urip ning donya kaya wong bal-balan. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Wong bal-balan ora entuk bal kon ngoper bal. Mbok entuk bal kok kon ngoper ning kancane to. Tak kira dicekel digomulih ning ndoro ampel, ora oleh. Mari dioperne lah kok diuber neh. Lah lek kok ubernya apa kok operne iki? Aku ndelok wong bal-balan ki mumet dhewe aku. Mula aku Piala Dunia wingi ya ora ndelok. Lho kok ndelok wong kemeng lah aku ya ngono. Lho nggih, malah iki menteri olahraga tak omongi Pak Menteri, wong bal-balan tulung wong 11 wong nggo bal dhewe-dhewe aku. Lho maknane ngene lho yu, ora ngibadah ya masalah, sregep ngibadah ya pancen ki ning donya. Lho lek orang ibadah ayem, aku gak ngibadah. Ternyata orang ibadah ki ya masalah. Tolong yuk tanggamu sing gak salat ya takonono. Yuk kowe gak salat ini ayem, ya ora. Wong ning donya. Lah kowe sregep salat kok ayem, ya ora. Lah ya padha to. Heeh padha yuk. Awakmu ning donya ora salat duwe masalah, aku ning donya sregep salat ya masalah. Bedane yuk, awakmu sok lek mati cek panggah masalah, insyaallah aku lek wis mati gak masalah. Mula wong ning donya ora ibadah rugi. Mergo ora ibadah ya ora ayem. Lah lek ning donya ora ibadah masalah, mati masalah neh. Terus kapan nemu ayem? Wis tak takoni aku. Duh tenan, apa meneh ning donya wis ngapunten melarat gak salat. Ya terus ayemmu ki lho kapan? Wong ning donya dipangane bingung lah kok ora salat. Terus ayemmu ki lho kapan? Mula lek ditangga melarat gak salat engko bengokno yo melarat gak nolat terus ayemmu lek wong nguber mluwah yo. Ya yo. Lek nek wong melarat gak nolat terus ayemmu. Lek wong mlayu bubrakmu mluwah yo kok wong mandek bone melarat gak nolat terus ayemmu. Lho lek awake dhewe melarat ning donya sregep ibadah bene. Toh nyatane dunia juga akan kita tinggalkan. Kita berharap setelah kita tinggalkan dunia ini kaya dengan amal. Aku sing gaumon ning ndoro ampel sugih, omahe tingkat tumpakane Camry, tumpakane Pajero, tumpakane Alphard, salat lek ra jamaah ra gelem. Nek kadung jamaah maghrib gak tau mulih tembus teko ngisak, Jumatan jam 09.00 budal. Wes sugih sregep ngibadah ning donya barokah akhirat ya. Lha ning Blitar ya ten Pak, masyaallah tokone gedhi Pak. Omahe tingkat 3 tumpakane Pajero. Pajero niki yo nomor iki nomor spesial Pak. Sing wedok itu makne Camry Pak. Wong-wong iki cerita Pak Lukman, Pak Kaji niku lek Jumatan jam 09.00 budal. Aku kok setengah gak percaya. Satu saat kula teng Peken ketemu kula budal ning pasar, kok jam 09.00 dhek budal ning masjid Jumatan. Dia itu lek krungu azan Pak, tokone iki ditinggal gelanggang Pak budal nang masjid. Ceritane jamaah mriku Pak Kaji niki Pak Lukman, lek maghrib mboten nate kondur tembus sampai ngisak. Itu berpuluh-puluh tahun. Kula mek mikir, ya Allah Lukman duwite akeh kono, ngibadahe akeh kono. Lah terus kowe iki menang apa Lukman? Lho nggih ta hebat kowe. Sing mosak niki melarat enggak nolat. Terus ayemmu melarat. Golek bojomu takon, "Yo sing Bu mau sing ati sapa Pak Lukman?" Apa judule? Melarat enggak nolat. Terus ayemmu. Golek mlaku grup kudung sing seragam iki melarat enggak nolat. Terus ayemmu. Mulai tanggamu sing krungu kok nggawa watu mluwayu-wayu. Lah terus ning donya melarat ning akhirat melarat iki lebih. Lho lek selebritis ning Jakarta niku lho Pak, sing sugih
Arep tuku jet pribadi keturutan, kapal pesiar keturutan, arep nang Eropa, Afrika, Amerika, arep nang Bali keturutan, ngapunten, arep golek wong wedok model apa keturutan, kadang-kadang pikiran elek kula. Ya lek kae sugih ning donya, cara ora salat ngono kuwi tak reken ning donya tau penak. Dene ning kono ning akhirat cok ora penak, ning donya kan tau penak. Cara sok eker-ekeran karo wong melarat ketemu wong sugih sak donya ketemu karo wong melarat sak donya ketemu ning kono eker-ekeran yek kowe karo aku ning akhirat padha ora penake sing sugih langsung muni tapi ning donya kan tau penak aku timbang kowe belajar dan tolat terus ayemmu budil ge wis awake dhewe mumpung durung mati, wong mati iki butuh telu, siji tinggalan. Nomor loro butuh didongakne. Sing nomor telu awake dhewe butuh amal ibadah. Wis ayo awake dhewe aja kebujuk karo donya. Donya kok belani ya terbatas, tapi akhirat nek kok belani gak enek watese. Sama ning donya kok kon salat, wih ora sak lawase lek wis mati leren. Sama ning donya kon deres Quran ora sak lawase lek wis mati. Ayo masjid disaini jamaah. Sama nek jamaah ora sak lawase lek wis mati. Mati niku mesti lah mati niku tibane sangune mek ibadah. Mula ibadah ora kangge ning donya tapi ibadah ki kangge sangu lek wis. Mula awake dhewe rasa kaget enek wong sregep ibadah malah melarat. Anak wong ora tau ibadah malah sugih, pancen ibadah ora kangge sugih, ibadah kangge sangu lek wis mati. Sampeyan duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih, aja kliru mahami. Lek kliru mahami walah ya, kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah iki lho ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk lereno ya lek jamaah selingkuh wae. Jadi rumangsane jamaah iki kangge sugih. Jamaah iki sangu mati yu. Malah lek dingin-dingin Indonesia iki rata-rata lak sing sugih-sugih lak sing ngantek talat iki ta. Ae sing di toko gede-gede ning Tulungagung ya sing nak patek. Niki sing terus talat yo ngire nak bar. Lu sampean molak nang ibadah ki lelah karena apa ibadah ki pancen lek ditung ning donya ndak oleh apa-apa. Pancen ibadah ki kangge sangu lek wis. Sampeyan sepuro seprene sregep salat lho salat ya ora oleh apa-apa ngono. Anu Pak Lukman kula lek salat ati kula ayem lah tanggoku ora salat ya ayem. Malah tanggoku sregep salat atine darah tinggi ya ora mudun-mudun. Sing ora tau salat ki tensine normal. Kadang sampeyan ya tegeh karo salat. Nggih napa nggih? Lha pancen salat ora kangge waras, salat ki kangge sangu lek wis. Dadi lek wis mati awake dhewe iki panen. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales. Dadi ibadah sampean gak diwales ning donya, tapi Allah lek males sok lek wis mati. Donya ki panggenane nandur, akhirat panggenane panen. Eling-eling awake dhewe ning donya mek kon nandur jamaah, nandur deres Quran, nandur sedekah, lah panene lek wis mati. Ngono lho yu. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat panggonan oleh. Wong lek ora melu arisan ora bakal betok. Wong lek ora nandur ora bakal. Mula al mautu tatimun nikmah, mula dawuh Nabi mati iki nikmat sing sempurna. Iki lho. Iki lek wis mati ngene iki, Mbah kusenan barang ngene iki, wis ayem nyapa, lah ra salat tok. Panen iki. Iki panen wong iki. Sampeyan nek duwe sawah seneng nandur apa seneng panen? Mati. Nek mati jenenge ngono lho yu, mula ning donya ki rekoso. Subuh kon tangi, kon jamaah iki wis ora, Pak. Ibu Mas Rikah barang wis panen, biyen sregep jamaah dipanen, sregep sedekah dipanen. Mula mati ki jane nikmat mergo panen. Piye? Mati apa oyang? Wis genah Bu nggih. Mula ibadah ora kangge saiki tapi ibadah ge sang lek wis mati. Mergo lek ibadah sampean diwehne saiki ya donya geger. Lha geger to.
Nenek dawuh sapa wonge Jumatan, mulih Jumatan ganjaran oleh unta sitok. Lha cara diwehne saiki sampean pendak Jumatan Pak mulih nggo unta sitok saulan 4, 10 wulan 40 kok deleh endi? Didol sing nuku sapa wong kabeh duwe? Kok didol, dibeleh. Sapa sing mangan wong kabeh duwe? Iso mlaku tok wong Dorampel kangelan. Lah nyapa lesane dalan letong tok. Genah apa ora? Kok njaluk diwehne saiki. Iso sampean ning jero omah bingung. Lah nyapa arep adus tibane ning jeding enek. Arep turu ra iso ora nek enggan mergo dituroni. Arep tengok-tengok ndelok TV tibane sing ndelok TV. Mula gak diwehne saiki ibadahe kangge calu lek wis mati. Mergo lek diwehne saiki geger. Iso pendak arep Jumatan sampean seneni arep ndi ya? Jumatan. Rasa budal. Lah nyapa golek suket angel. Sing nimpale tong lah. Wes ning dunya sabar, ayo terus beribadah. Wong mati butuh telu, siji tinggalan, loro donga, nomor telu ibadah. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi hidayah, sing rawuh diparingi panjang umur barokah, maringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal sakit tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa nakhususan khosahil ruhibah usenan son khosahil ruhi Mbah Kalsum, son khosahil ruhi Ibu Masrika, son khosahil ruhi Bapak Haris. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. San khassah dzurriyyahipun sedaya piyantun hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piyantun ingkang dipun khauli dalu menika ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa adzabil qabri wa adzabil qabri wa adzabil qabri wa fitnati tatil fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon husan khosoh panitia, husan khosoh dzurriyyahipun ingkang dipun kholi menawi wonten atur kirang sae agungé pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.